Kurang tak tutul. Assalamualaikum guys, selamat sore. Iya sik to, iki lho guys nyambi gawe apa nih gawe tripeng. Kirong mari. Oh, udan deres. Oh, buritane kaya sawah. Iki suami lagi ganti air lele. Airnya wis njaluk ganti. Tapi ditambahi banyu dan karo ditokne saiki. Tapi semandek iki udane. Iki lesokno. Mau jen udan angin lho ya. Angine gede. Wis ambruk kok paring. Ndak ambruk, sing ora ambruk dadi ambruk. Kamu malah mbok ilaki nganune. Maksudnya iki ngebruki lho mbok wedine. No. Pas sampean men sahkan. No, yo to. Pas udan angin mang. Iya. Tapi lek ora angin koyo sing mbiyen kae lah. Lele ra ketok. Muncak iki wis meneh lah. Arepe gawe tripeng pisang. Yo sampai sakmene iki. Sing ngunceki pisang. Jajan ini tabungannya kan emang enggak tapi berangkat berapa? Kupon jajan dan enggak uang kan? Biro. Kurang macam akeh lah boy. Kan yang guna pun saya tekan ini satu mengatur telung macam pak. Oke, karena delok jajane apa? Kowe kacang tolone apa? Lah aku seneng iki. Masa aku seneng ora oleh, wong aku seneng tolo kok. Kok iso lah nang ta? Tuh, Iso. liyane, Nang tolo enak. liyane. Soalnya lah aku seneng ya gene to. Papan bawangan. Aku seneng tolo. Ya. Iya jangan. Jelas prosesnya. Udan ra leren, tapi wis mulai terang lah. Muncaki wis entuk 5 cengkeh. Caker tanganku keju. Ora 5 cengkeh, Deng. 6 cengkeh keju.
Wes ben kok tak kekne tomboku. Oke, dadine wong akeh. Wes kuwi anu. Apa? Wajur aku wis entuk akeh. Wis sampean ora gelem delok tak aku. Enggak kok. Endi mbok leleh langsung. Ini prosesnya guys, pembuatan ceriping. Wah, kayak gini ya. Dagingnya banyak. Rasa ini. Tinggi mau Wah, kayak gini guys. tak tambahi uyah 2 sendok, kurang masak siji baru kerasa asin. Rasanya lah. Ini guys, prosesnya guys. Wakah lagi pak. Makanya apa yang engkau bengi lo menandangi yo sampai jam 1. Lima kabeh lengan sekilo. Kurang kok. Lah iki. Ayung kowae. Sehingga minyak ngono kae. Lumayan. Eman tak gawe. Iki masak-masak. Guys, jeruk guys. Apa nganu tomat mau waktune gak enak. Ben abang. Sing wis ijo kae iso mateng dhewe ya. Wis iso mateng dhewe ngono tak peki. Kopiku barang entek lho. Oh, iki. Nanto karen iki. Mbah wis tak omongi. Kon cukup kon dhewe ta. Melengone. Keju ngoncaki sakmono kae anggite iki. 6 cengkeh. Ora rene. Dek mari kok sawah isu terus Mati aku telepon kamu jam 11 kayak wis bali. jadi kesel wong tre poso. Ngapa to nyampe lah. Ya masa ya apik. Nyapu guys regete delok. Karek teko kae lah. Lah kuwi teko wonge bisa ngewangi ra teko. Kuwi ada ono. Pilih ono kuwi sing akeh. Pilih ono kuwi sing welek nemen goaken. Nono pare. Halah, Semi wis kesel gantenan. ora aku gak kesel. Semi sing Aku ngonceki kok tanganku tak kerku aku kok. ayo tak sisani goreng dhewe. Iya. Rasakno iki. Oh, Ora lah. Nanto ora poso. Loh. Loh kok ndang apa gak poso men? Loh gak men, apa men kok gak poso? Tak kok tak iring-iringne ben rodok gede-gede. Tak bawa-bawa ning. Atau pas ku cilik-cilik bener-bener ngono gak apa-apa.
Iya, iya. Gak apa-apa to, Kang. Wis Bayem. Kayak kopi. nyapa kok poso? Gak poso nyapa kok poso. Men, Iki kabeh. Ngorau. Ya. gak penak. Terus? Ya aku ora ngerti kok. Kamu batumi setan balik karelane ya mbok balik. Bukaan. Wong roh njaluk. Pare, ai pare ini to. Makane beli ana. Aku ora gawe paling. Lek gedange ming sakmono apa njak, mosok njaluk. Ngomong kok. Iki tambah, wis mbok tambah ngono. Wit. Ngene iki lho. Iki carane iki ngene iki, guys. Metu isine, aja kuat ning sapa ya. Penak ngene iki langsung. Bareng lah. Ya bareng kok piye ta? Bareng ta. Wong kacek mek gur setengah detik ora enak kok. Enak kok setengah detik. Sak detik. Timbangane ngindo gawe ini penak langsung enak ta? Tapi ora iso nganggo sing kaene. Nyemplung mau kecipratan aku. Nah, kena dia kena ke bawah ya. Oh, bawang. Yo iki lek dadi 3 toples apa ya dadi ya? Ya kan kena nggo ngejok. Ora sing tok. Vitaminan bengi tengah. Ya kena. Kena. Rasane ora dirasane ini karo. Udah ilok. Ngene iki wit podo rasa nek dulu rasa. Lek dires gak. Nek karepe ini karepe dirisi Yo, kandel tipis malahan. Soken lho. Iso ngono baru ketok. Kira ya wis elek-elek sampe dipat. Heh? Iya to. Dikek masako ngono. Uduk iki lho. Ora apa-apa. Demi kon ngesok. Disok sor ngono lho. Aku tak njaluk sing apik engko tak gawe lalap. Ora ya ora enak, kabeh ngono kuwi. Ya ora maksudnya iki gak golek sing mateng ngono ben ra golek sing. Wah, sing ora tak jukuki aku kesel. Ha iya ta. Wesel aku. Iki elek-elek, guys. Iki Ndi kabeh wae. iki Iki loro wis. Iki masa kena lho digawe kripik. iya kan nek cuma iki kan iya lek ra sesuk langsung gawe lek ora ngono lho kok. Tak me yo sigarono dilaki Isine. isine terus simpen tak apa dikek ngenku kene. Lek pengen gawe. Wayang gawe enak ngono. Lek dikonokne iki kan jerone iso mateng. Diblakraki ning kene lho, blakrakno ning kene pisan. Mini di rubung semut. Kuwi tak ngayan tak goake. Apa? Mine iki lho, tak goake. Di anu. Aku ora buka lho. Loh, iwake ndi to iwake? Ora masak. Lha kuwi lho. Sambel. Lah sambel ndek iki, sambel tongkol iki. Aku rong gendok. Ini kuada. Apa nih? Aku nelerene gak bisa.
kayu. Ya, Ini apa tuh? Oh, ini putih. Bekas lek. Kau nanti di mana enggak? Apa ini kan? ini sambel iwak kan. Isuk isuk mau mari itu mambengi tak mari tak anget. Sambal ngepakan mentoknya mentret. Iki dipangan wonge kena sambel iwak kuwi. Ini pakai pakan mentok. Mulane enak sing gak dipangan di. Wis wakeh lho, Mas. Tiga iya bedi teknik ini mah. Berapa kalau? Iya, belaker anak, gua anak isine terus kok tak kangenku. Dia ngomong kawan ini banyak pak. Anak iki ngono lah. Perioyo sembarang dimasak, sembarang digawe. Sasi pemborosan tapi juga membahagiakan. Rasanya apa nih? Iki di kumpulnya kok kumpulnya. Uyah tok. Orang nggak bisa lah. Ya. Usah kawan-kawan. Uyah tok enak. Enak apa sayang? Enak. Enak aku dulu. Iya kan enak. Nah, Dia apa nih? Apa nih? Ya arep entek, bukan piro. Wis ngene lah. Ngene. Urung kok akeh sing urung ape dituku iki. Iki uyah tok. Iki nganu iki Beringin. apa ki jenenge natural iki. Warna natural. Lah iya. Kok dadi akeh kuwi wis. wakah dulu kok. Iki 6 cengkeh iki. 6 cengkeh tak mungkin 5 cengkeh. Padha ae akeh berarti kacek kaceng tok. Lah iki sik akeh lho ya. Kalau rasaan. Kan, Kalau jambu, kayak resokan. sandalnya jambu kan. Iya toh. Terus ana kaya alas. Mau itu puasa toh? Poso. Semaput. Mokel ngono toh? Mokel mari kok sawah mau. Cocoknya urusan sawah. Dulu kok kayak ketekat. Lah oh nganu gak ngombe. Kak ngombe kayak ketekat. Ini dadi wakeh, guys. Wis ya. Kita mau sak toples wis bek kuwi. Lebih lah. Kuwi nek dituki ulir. Ketok ringin. Iki ra dikek kunir lah. Ora usah. Lah wong kowe kunir kan kudune diirisi dhisik berarti.